apalagi di channel Vino Seremonyo. Ya. Kali ini guys, aku bakalan mau delok-delok gowo. Karo tuku pangan. Tuku apa? Jeruk karo apa? Jeruk karo apa? Ulo. Kayak kates. Kates. Lambene blang kemen. Iya, wes yuk tuku yuk. Oke. Guys, kita berangkat. Pakan gowo. Ape ayam ape. Oke. Saya semangat tapi mau nyocek wato ikes maskernya di masker kalau ambil maskernya ambil sih konek gatel kurangnya gatel guys konek wato e mari genti panas nih siti ngono konek wis diombe obat genti wato iki aman dulu sing kene alhamdulillah wis kempas pokoknya prai stop gak boleh minum es yes wato ikes guys wato cara mana nek tiku wato giatel guys kaya kowe roh apa nyamuk cokot nyamuk ngono kuwi tapi kaya dicokot nyamuk ora terus dikukuri ngono ya ora iso nek dikukuri cara mana kaya kudu dikukuri ngono makane wato ae lo minum sik ya minum sik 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 sing akeh. Wis. Ya setune kurangane iki sing watu iki mungkin anu klorot watuke. Dinggo ae maskere sing copot. Abu de. Baru lho teh yo. Yo leh piye wong mong bar nganggo lho teh iki ngene. Wis guys, kita berangkat menuju Cepu. Oke. Ayo. Maskernya dibuka sedikit enggak apa-apa, Bos. Enggak usah. Apa boleh? Priang mas iki mas usum. Mas iki mateng yo. Amit. Mas tek gak suwe no lho. Delok kas no. Karo jeruk ndang jeruk sing ndi? Ayo. Iki ae iki mas. Iki mas. Iki ae kelas iki. Ana tak boleh ya. Wes ayo njaluk apa neh? Jeruk ayo jeruk sing di nomor ya. Nggih, Mas. Jeruk sing. Kaya poki. Jeruk sing iki. Jeruk ayo jeruk iki. Ki manis ora iki? Oh, lambene jenenge aku pengen yang sebentar monyo. Panggilannya siapa ini ya pokoknya? Ya kan nama tenarnya mau ini pokoknya ini pekul lagi ini enggak risik ya geratan no. Eh? Jel yo kayak aku. Iki lho. Oh, mangane mangan opo? Tak bakso guys. Kan mari yo kan mari. Apa? Keren itu? CS? Mau ya, belakang rumah saya. Mangan-mangan lho. Ya, konek deh. Pes. Mau lihat ini di mana? Ya, Mas, sudah, Mas. Ya, Pak. Ya,
Iya sih. Munyo meriang. Merindukan kasih sayang. Mas kok banyak banget? 30. Enggak apa-apa, enggak? Enak ya, korting. Mesti bonyo ibe masih belum semua. Mas ngapi-ngapi. Loh, jadi bonusnya. Terima kasih. Oke, thank you. Iya, nyau. Ini langganan setia. ABC lho. Gawene ramah-ramah ya, Mas, yo. Monggo, Mas, langsung mawon. Bentar gak nyutang. Langganane tim super kelole ya, Le. Ya. Bapak-bapak satpam sedang bertugas. Ya, Pak, ya. Halo, apa iki? Iki kiwir. Gerobaknya digawa, wonge ditinggal ya tahu ya, Le. Enten kuah, Le. Kuah sidik mamon. Dek, kamu gak usah kuah ya. Aku gak. Njur lek kudu iso. Pentol lici kiwir. Langganane tim super iki mengaku ditekoki. Sampean piye iki ngono? Ya kula boten ngerti. Padha sedih pemirsa. Iki ngene ayah sambelnya ya. Iki sik awak iki. Monyo pengen buah jeruk ampe apa le? Tambah pepaya. Ditambahi masuk dulu sak menakai pemirsa. Kita cukup sih ya. Salak piro ditambahi masuk. Buat ini. Satu dono guys. Makan jeruk. Nanti ini jeruk yo ditambahi. Masya Allah, kumpul masih rezekinya lancar. Aku cukup terus. Selalu, bapak. Terus maksudnya rame terus ngono lho. Heeh. Wong ngono kuwi kadhan ya wis ngerti munyu. Alah kae ya ngono lho. Iki tambahi sing kinten Mas delok sing kuwi mbek Mas sing satu tak iki ku Mas. Ya ndak dipangan. Sedo amean amelali ora gowo mi guys, ngono ning jowo ku alah. Yo mergo apa? Mergo meng apa iki jenenge? Dak ben garudan marai. Pentole monyo. Lho nek monyo tak pangan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya aku tek kudu atuh. Ya pangan, Dik. Nang kos. Mbak Ipah sama monyo main ke rumah Mbah Damis yo main guys tapi aktif. Nah hari-hari ini juga wani kok nyuting wong Mbah Damis lagi sedih Mas Arifin lagi sedih kok masuk dulan rono nyoncong ke kamera gak pernah aku yuk dulan ya tapi yuk dulan wong esok aku yuk wong lagi geluk-geluk lip gitu loh dikai pepes pinggang dikai apa dik nane pepes pinggang ya mang harga apa pas berbunyi tim super nyanu lek esok ini pari. Pentol favorit yo lali. Tuku leh. Aku leh mulai rono iki, Mas. Gak kalau ning ngono dhuwur wong. Heeh. Luarkan. Tak fix soalnya akeh monter ambek. Wira-wira iki hari iki. Direk-direk ngono. Ya, ana oke mah kono iki rono. Pesen gak nyu? Pesen gak? Wah, seneng aku. Apa tak kok pane aku sudah anak ya. Di pangan nih, sebelumnya udah di pangan, tak ada no. Kok entek
Gue monyet tak pangan api monyet. Nih lagi lagi nyantai guys. Sore sore, ini gue lihat hawa padang. Berjok peloro kan, enggak tahu ngono. Ini monyet jadi emang jauh aku jauh. Ini ngono. Soalnya hawa ini koyok ini perubahan cuaca. Dan hujan piring. Dan dek niki yo pengen. Jadi ini nganu bu, lambiku kecut ngono lah. Ya lo pengen apa aku yo ngono. Jeruk karonan, apa? Jeruk karonan, pepaya. Kalau tak pangan sah, kau gini masih. Mana enak? Saya buat ada sampah, jangan buang sampah sembarangan. Yang mana? Bisa baik. Keren. Ini rasa kepentol. Dan buah. Banyak cerai, banyak motor dan mobil lipat nih kene guys, jadi rawe cacah temu iki ya. Kok kuwi tenange. Sepakono. Mentul. Ronone. Mentul. Mentul lho. Adel kene wis mentul. 0 km. Banyak salake manis. Kadobak guys. Alhamdulillah. Untung anu guys ndang mulih amarga epe udan yo lho. Apa sih guys? Bola wanya perambayan. Aku perkedak agen rasane kok piye. Kandani lah aku mangkane asem iki kongkon ngonten ning jebon-jebon ku rong wani sik guys yo ngono iki delok mono ngene iki. Mangkan ndek njaluk ya lambene nganu ben perong ngono engko bakalan tak irisi terus. Ya main dan kasih juga lain udah harus itu. Tapi tukunya jeruk ambean kates yang kok katesnya diparu soalnya yang matang si cicok rasanya itu kuloro ijo-ijo kok dulu karena saya itu kok katesnya akan lebih hari ngepes. Heeh. Iki dhewe nang aku. Ketok kelas ora iki. Wis dadi tutup misan, kita ganti wae nomake munyu rono ya, guys. Wis ya guys, lan bari iki apa Bu? Jalan-jalan sore. Sore karo aku golek hobo. Golek hobo. Jangan lupa subscribe lonceng. Tolong komentar dan subscribe channel ini share sebanyak-banyaknya di bawah iklan konsesi peraku sopo yaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ya let's go dadah.